اللهم صل على محمد اللهم صل عليه اللهم صل على محمد اللهم صل عليه يا بابا يا بابا سي سي sing kene ngomong lanjut sik sing wedok meneng yo aku kepengin terus sing bagian kene lho sing lanang-lanang iki kepengin ro aku semangate yo apa salam azikia salam azikia salam azikia Allahumma sholli ala Muhammad sholli alaihi lho ngene iki baru umat Kanjeng Nabi kon iki rek eh umat Kanjeng Nabi kudu ngene dicak muji Kanjeng Nabi terus moto terus eh lak ngono ah ndekmu bodho ana apa jenenge aku rek Cekson, waduh dok mau ngaduk. Hah? Ono jaranan, ngarep dewe, waduh, todu sore ngono rere. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Jak muji Kanjeng Nabi ku sing istimewa, sing semangat. Iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Salam Azikia. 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 Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Dek iko sik semangat ini belum jero yo. Semangat. Allahumma sholli ala Muhammad. Rumak so ingsun lakune Bye.
sholli ala Muhammad. Sholli ala. Sing duwe gawe saiki iki warga Bujoyo. Ya. Sing duwe gawe warga Bujo. Ayo didungakno bareng-bareng. Khususe warga Bujo kabeh. Muga-muga le barokah. Amin, amin. Muga-muga wilayahi aman. Amin. Tentrem. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Amin, amin ya rabbal. Dungakno kabeh khususe sing duwe gawe saiki warga Bujo kabeh. Keluargane kabeh oleh barokah. Lingkungane kabeh oleh barokah. Anak putune didadekno anak putu sing saleh salihah, sing berbakti nang wong tuane, sing berbakti nang Gusti Kanjeng. Sing berbakti nang kunjung Gusti Kanjeng. Ayo shalawat. Khususnya ketua panitia, golongan ketua panitia, para sesepuh sing aku gak jenenge kabeh. Muga-muga kabeh oleh barokah. Amin. Sopo? Termasuk Aba Warsun. Iya. Yeah. Cak Kus sing duwe rosokan. Ojo diwasno rosokan, rek. Lek kon wasno rosokan ya wah, juragan mudah Habib. Juragane iku ngawur rek kon ojo klipu kon. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, apa mana arek timbah terus gak dikek rokok kon golek kakean pon lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh. Allahumma keliru ngomong aku berarti ya apa sih kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo didungakno bareng-bareng. Para sesepuh-sesepuh sing ana ndek Bujo, sapa Cak Kus? Aba Warsun sapa anu gak ro jenenge lali kabeh gak ro jenenge. Ayo didungakno kabeh mantan buka le barokah. Amin amin. Paringi sehat wal afiat. Amin. Penyakitnya diangkat kalian Allah. Amin. Dijauhkan daripada bala musibah oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan pekerjaannya, bisnisnya kuwabe diberikan kelancaran oleh Allah. Amin. Kesulitan-kesulitannya diangkat kalian Allah. Apa sing dadi hajat kabeh dikabul oleh Allah. Barokah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ayo shalawat ben tenang atine. Muhammad
saiki gilirane kuwabe sing hadir. Mulai teko mburi pucuk kono sing aku gak ketok, sampai pucuk wetan kono aku sing gak ketok, mbuh sampai gak keru aku rek. Muga-muga kabeh oleh barokah. Sing parkir sing di mburi kora-kora sing buwak yen sing ketok sing gak ketok, kuwabe mandar muga oleh barokah. Amin. Lingkungan kabeh nek kene mandar muga barokah. Muga-muga paringi sehat wal afiat, diparingi sehat wal afiat. Mudah-mudahan penyakitnya diangkat kalian Allah. Amin. Dijauhkan daripada bala musibah oleh Allah. Amin. Hajatnya dikabulkan oleh Allah. Amin. Hajatnya dikabulkan oleh Allah. Amin. Hajatnya dikabulkan oleh Allah. Amin. Barokah kemuliaan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Ayo salawat bentengan hati ini. Sing atuh teko saiki. Sing atuh-atuh sing teko iku ditungakno khusus rek ayo rek. Teko Sumawi. Teko ndi ono? Bantur. Teko ndi mane? Bandarangin. Teko kono. Wajak. Kampung Wajak. Lah iku teko. Ayo sing pan, sing adoh iki rek yo ditungakno rek. Mandar muga sing hurung payu cek ndang bayu. Amin. Apa mane? Kon butuh apa kon rek? Butuh apa kon? Bojo. Dungakno wong iki mandar ndang oleh bojo. Amin. Lho dungakno sakno arek-arek iki jomblo-jomblo iki kenes rada arek-arek iki. Hah? Apa maneh? Yo apa maneh kon? Butuh apa maneh kon, Rek? Butuh apa maneh kon? Suki. Lho lek kepengin suki melok aku kon kurang suwe kon lek ora ngak. Lah kurang suwe melok aku kon. Lek kepengin suki melok aku sing kenal lho Habib suki lho Rek. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing jomblo-jomblo mantar muga ndang rabi. Amin. Sing dudo-dudo mantar muga ndang rabi. Amin. Sing rondo-rondo mantar muga ndang bayu. Amin. Sing keping loro yo ngomong karo bojomu. Ngomong karo bojomu maksude aja ngomong nang aku. Apa maneh kepingin apa sampean wong? Lho, tenan iki mumpung ndek majelis Kanjeng Nabi lho iki. Aja diremehno. Sing jerene pulane sing asik-asik joget-joget. Lho, awake dhewe iki muji Kanjeng Nabi. Awe dhewe duduk apa-apa duduk sapa-sapa. Tapi lek wis nyebut asmane sing paling mulya Gusti Kanjeng Nabi. Awe dhewe iki bakalan mulya. Dungane awe dhewe bakalan mustajab. Amin. Barokah kemuliaane Gusti Kanjeng. Amin. Tekon ndi Bang Lali ya. Pengin rabi. Kadung lali aku rek wis. Pengin rabi. Intine ngene lho rek. Awek dhewe ndek kene iki lak ketoke lak seneng-seneng sih. Ketoke lak asik-asik sih. Tapi yo kene kudu ngono, kudu seneng, kudu asik. Lah muji Kanjeng Nabi kok kate gak seneng. Lah nggih ya. Awek dhewe iki nglompok muji Gusti Kanjeng. Awek dhewe iki resik. Lah nggih ya. Awek iki dudu apa-apa dudu sapa-sapa nek ngarepe Gusti Kanjeng. Tapi lek awek dhewe gelem nglompok, mas yo awek dhewe resik, mas yo awek dhewe iki remek, gelem nglompok. Moco sholawat muji Gusti Kanjeng Nabi kulolan panjenengan bakaran mulia dunia akhirat. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga kuwabe oleh barokah. Amin. Mas yo sing jerine sing apik, sing elek, sing remek, sing embuh, sing apa iku istilah arek sing resek. Waduh nyatane yo iku lurek apa lak resek sing ditumpuk iku rek. Apa iku? Nek cak kos iku lho. Rasoan. Rombengan iku lho resek sih. Yo padha arek-arek ngene iki. Nyatane iku lho laris payu rek larang. Iya. Nggih. Iku mek rombengan, lha apa maneh mek resik-resik model ngene iki mangko. Gelem nglompok, gelem maca selawat, gelem muji Kanjeng Nabi, pasti mulya kon rek aja kuwatir. Amin. Lho lek kon gak mulya uripmu ndek donya sampe akhirat, golek ana aku. Lho eh. Kurang percaya ya apa? Golek ana aku. Lha awake dhewe iki muji Gusti Kanjeng.
Ojo diremehno sing jerene bolane goyang-goyang. Apes cangkir kopi bayang goyang de remah. Lha yo jeneng ngene lek melok asik ya iki rek. Muji Kanjeng Nabi kudu a. Kudu asik. Salam asik ya. Asik ya. Asik ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir iki mangko ana titip salam, titip donga njaluk donga rek. Iki bebekne Cak Gus sing duwe rombengan, juragan rombeng. Titip donga. Bebekne ya. Bebekne sakniki lagi sakit ten rumah sakit. Ayo didongakno bareng-bareng. Muga-muga diparingi kesehatan oleh Allah. Penyakitnya muga-muga diangkat kalian Allah. Amin. Muga-muga dikai kesabaran oleh Allah. Amin. Dikai hikmah yang terbaik oleh Allah. Amin ya rabbal. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ayo sholawat benten nang artine awan suwarko katon awe awe rayu kane pating mati wae dening waya esok semua yang hadir mbok menowo di antara kita ono sing kepepet bengi iki, ono sing duwe kesulitan kepepet, ono kebutuhan kepepet, ono keadaan apapun sing kepepet, sing awake dhewe sangat ngenes, sing resulo, sing nelongso, jaluk ono iki rek, jaluk o, ojo wasno nang aku, wasno iki majelis Kanjeng Nabi, demi kemuliaan Kanjeng Nabi, demi keistimewaan Gusti Kanjeng Nabi, demi kesempurnaan Gusti Kanjeng Nabi, jalu o, opo sing dadi hajatmu saiki, krentek no nek jero atimu, opo sing dadi hajatmu, bakalan kinabulan, kinabulan, bakalan kinabulan, barokah kemuliaan Gusti Kanjeng Nabi, barokah kemuliaan Gusti Kanjeng Nabi, barokah kemuliaan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Amin. Sekali lagi kerentak no ndek jero atimu. Iki mumpung di majelis Kanjeng Nabi. Iki kumpulane Kanjeng Nabi. Demi kemuliaan Kanjeng Nabi. Demi keistimewaan Gusti Kanjeng Nabi. Ora ana menungso sing paling mulia, ora ana menungso sing paling istimewa, ora ana menungso sing paling sampurna kecuali Gusti Kanjeng Nabi. Dengan menyebut asmane Gusti Kanjeng Nabi, jaluo opo sing dadi hajatmu, opo sing dadi keinginanmu, opo sing dadi cita-citamu, cita-cita dunia sampai akhiratmu, jaluk oh dik kini, yo iki ngene majelis Kanjeng Nabi, iki kumpulan Kanjeng Nabi, bakalan dikabul oleh Allah, bakalan dikabul oleh Allah, kabul bijahin Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amin ya rabbal, amin ya rabbal, ayo sholawat bentengan hati ini awang suarko katon awe awe prayogane pencengat jiwae dede waya esok dumandang nyambut kawe ya Rasulullah. Ora aki dosa-dosa saya pernah.
dosa-dosa kita, atas semua kesalahan-kesalahan kita. Just